Ya. Aslinya ora tega aku ngeterne. Lah rupane delokan iki lho, ket kok ngomong ngene iki. Ngerti. Are tak cukurne. Yo. Moker tak cukurne tutup. Wong e rewang nggih iki ya Allah, melase Mbak. Tak delok kok sepion ya aku ora tegel asline. Lah mesakne kae yo Andi, lidit ngetan rek. Marani iki. Bingung lho. Kayo susah, iki yo susah. Nek ning omah sepi, nek ning nggonku rame, nek jane rame. Lah iki ket mau tak lirik ning nggon sepion iki rupane wis kaya glengatan wedi, anu susah ngono kae. Ora wedi susah. Ya ngene iki yo gerben mo. Heeh. Ki piye jajal engko nek umpama nganu kirone ora iso turu men diterin neh. Biyen ge yo nek jane turne rono wengi-wengi. Saking kembak-kembik nangis. Mbah nek anu ning nggon aku seminggu terus ning nggone Janah iki mau. Paling karepe yo Mbah. Ya nek bapak ning omahe ora nemen-nemen to ni. Gelem panggahan. Iya. Mbah nek omah loro cak ra tau dadi bukan bapak. Iya. Nek nganu bapak ning nggonku to ni yo melok nggonku. Nek bapakane Janah ya melu ni Janah ngono, karepe iki bareng-bareng ning ndi-ndi bersama. Kelo, kelo delok. Kelo, ora kangen lek kampret to. Gek rupane arep tak cukurne tutup salone. Malah rewang wonge. Gek kae wis ditunggu ning dalan kene Kang Mas. Piye sidorana sebalik ra? Sedih iki. Wis mbayang-bayangne sepine kuwi dek iki. Jendra tegel deh aku mau ke sak dalan-dalan yun delok yun pelik to ni yun aku. Oh, engko nek umpama nganu nek umpama sepi engko kon ngeterne Mbak Iti apa Mbak Nung ya. Ya. Heeh. Heeh. Ya wes. Ya. Ben marem Kang Ojak ya lho. Ora kangen omah. Lah bojenmu ngrondol apa Kang? Apa enak kuwi di nganu? Enak. Paling ya wis nganu bosok. Suasana omahe kakung iki. Ora nek wong wedok, ora nek toni, ora nek kakung nyenyet. Kembak-kembik Kang Ojak Dewi. Yuk medan-medan. Medun. Kang Ojak masak iwak sapi ya lho. Tapi wis maem sore. Maem. Eh. Yuk medan. Tali karo kakang no. Salim. Salim. Meng kae rasane. Suwi ra cedok kakak. Ra cedok apa? Ben menit parani sedih pol iki. Salim karo kakang. Kuwi mau tak omongi, engko nek umpama ning omah sepi kon ngeterni Mbak Iti apa Mbak Nung ya. Ngono. Wis gek nyamah. Yuk ning omah yuk. Sesuk nek anu disyukurne Kangkang. Mau ngurane tutup kok jenggote antek do kabeh. Wong e rewang. Nang, ngomah yuk. Lah iki ki kena upas lho Kang paling Kang. Jajal jebutan. Ning pinggir kono kae. Gek ruwon to kabeh anune godhong. Koyo apa posisi apa urung? Lah paling kon Jawa kae iso nek pirang bulan. Mbah. Ora enak nek 6 bulane. Iki ki kena nganu ragi. Paling. Tapi iki apik. Nyebut sing apik sik. Aja ya sing elek iki ditonton. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan ada isinya. Halo rene sini. Klemon godong. Lah enek lho, kah lho. Jadi cilik-cilik ya. Cilik-cilik. Wih, ya enak kancane, ya balik yo langsung gelem semerintil Kang. Enak balone semerintil terusan. Ya, yes, ndang, kita godhongne boden. Enak-enak kancane cah cilik seneng. Ya wis nang dianu pak iki tak godhog e. Heeh. Bosok ora ya? Ora kok ora bosok. Iki ki enak-enake. Enak-enak. Heeh, digoreng utawa digodhog ngono. Godhog. Tapi telo iki ki enak ora. Duh, lah iki ki telo anu. Telo apik kok saka Jawa wae bibite kok ngene esti kok. Saka Jawa mare saka kene kok. Apa ya? Iya.
paling dioyot tok nek Kang. Pacane nyontrot. Aku gah kon gowo tanganku. Aduh, sersek. Yuk kita ke belakang ngerebus. Udin, ya Toni nganu ya wisan. Gelem nek kancane. Yo nyenyet sepi. Nek bature Toni. Oke, kancane lek Toni, lek. Kancane ono. Tak godhok nih Budin. Lampune urip nih Ton. Urip nih lampune. Jikuun kursi doang ngene lho kan. Sini nggon ku kelo. Kursi ndi? Sing tak SMS nih mah. Kursi kae to. Heeh. Dikone kono kan nek guling-gulingguan. Berarti iki lembur terus Kang sampean gawe idek. Iya. Gek dhewe mple. Dhewe mple lah sapa? Lembokane nek kanca-kanca do ning kene. Kancane nek jam 12 kae wis. Ye. Lah opo cok kae wis sine, wine. Lampu. Ya sel. Aku tak nggowo. Iki manen-manen sore-sore, manen singkong, manen uwi, uwi putih paling enak, manis. Biasane legi biasane. Biasane tapi mbuh nek iki. Tandur mamak iki. Tandurane mamak ya. Heeh. Ya. Engko pucuke iki tak tandure lah. Nggonku ngendi ya tapi nggone. Kaseng gedhi mengulon kuwi lho Kang, kayane. Oh, lawang ning nggon wit ngan randu kok. Nancep kok angel. Heyo, kok ngeser. Tapi nek kuabeh dianu lho, bar engko nek ora kentek. Mendah rantek lho. Legi iki enak iki. Wah, teko. Oh, oi. Piye, Mama, peninggalanmu, Mak. Masyaallah. Iki mangan Toni. Kue mengulon kayak gue wedi loh, subur ya nih gue nganu, dah terus. Nah, kue pucu kue nganu di rumah tak rumah teh tak tanduri tak kembang nih. Isek nganu rep nah ya, ngelolor. Nah, enak to. Nih. Ye, panen. Aku kok nggowo yan. Kae lumon dhuwur kae yo akeh gedhi. Ha, gedhi. Lah iya. Jangan kaya ngene kok. Kuwi iki congkelen kaya kaya mau lho, kon dhuwur. Yo wis iku lho. Ndang. Nah, iku lho gor cetik. Cetik opo kae? Ye. Tukel. Wih, lawang ning nggon nancep ning nggon nganu akar kuwi. Kuwi akar paling Kang. Kuwi akar apa udu kuwi? Dhuwurmu kuwi. Nah. Oh, la iya nancep ning akar kuwi, Dek. Wis tak persiap nih mung rebus singkong perdana ini. Sama ada uwi kata Kang Uja, ada uwi putih tak goleki ketemu. Biar tak godhog tak dang. Ben iki anu sementara di sini dulu, nanti kalau Toni udah lilih tak tinggal balik ya. Kita gak nih kemilan di sini. Ini di dapur kakung beden gini ya Kang Ucak nyetek ini gini. Tak kukus hingga matang dulu ya. Oke, nunggu di belakang sini. Mari kita lihat. Empure sampai mapyur anu. Uwine ngantek ke ketan ya. Mapyur. Jan ngasih kaya ketan Kang. Ngantek mapyur. Ya. Nyata nih. Tak temenin dulu kita makan nih kemilan dulu. Kang Ojak lagi asah-asah. Aku keselok bene asah-asah Kang Ojak dhewe. Heeh. Irun. Irun kayak mau kancamu balik kok magrib kok. Yes, bar magrib. Pas mateng. Ndang, damu, damu sik men adem sik. Heeh, engko baturi Kakang gawe idik ya. Heeh. Engko enek kancane akeh. Engko enek kancane akeh. Heeh, dorene dolan. Kudu dolan. Engko Toni nek anu nek Mbak Iti wis kewengen balik ya Mbak Iti ya. Enggak apa-apa ya.
biasane. Langsung cukur jenggote teko omah. Golek cukuran nggon aku mbuh ning ndi wingi Bapak Rizal go ning langgar kae nggo nyukur anu. Wedhus kae. Munamu ni jana. Lah mau arti cukur ning nggon tukang cukur mah tutup kok. Cukur. Wis gak didamu ki, Mam. Bangapel mung pengangkat. Heeh. Bangapel. Mbah turu paling. Lembur. Lah pra gatel nek nganggo rak lambene lembur. Wis entuk sak mbuh. Baturi kang ngecek lembur ya. Gawe ni jan. Wis entuk pira? 114. Woi, ora ngitung iki. Ngitung apane iki jana? Iki sing tak lon tak dol nggon jana sing iki. Cilik. Njaluk sak mono. Aku dhewe kuwi kadeding sekilo sok. Kaya arep gawe tenan. Ya tenanan kok. Ya ora yo persiapan iki sik. Aduh. Ben adem ya, panas. Jadi kang sak malah arep tandang. Didangi anu ora ngemil. Ya pumpung enek batu urip pasti. Lamun. Kuwi lho Kang, pumpung sik anget panas ding. Kau kancamu kau ni kemati iyo mulai ni iyo ngantek kelambinin berat ni enak ni empur tapi empur lagi pur urung lagi ngake enggak seminggu nul di mulak nak kita pergi kabe. Kelewat ya ora kepangan lho anu apa ki nek lali nganu ya heeh ya sesuk nek wingko tak gohar tak turune ni jana sampean nunggu nek legi calon iki heeh di tokne ngono pirang dino uwempuke kaya ketan mabyur iso nyerat-nyerat ya bujine kalah iki karena ora sempurna ya lho. Enggak kelempuk iki. Empuke empuk tengah tok iki piye iki? Ngene. Pinggire ganyong. Ngono kuwi. Enggak anu. Enggak kelem gedhe ya kok. Wis gokrok kaya ngono. Nek nggon iku lah. Wis tapi. Iki paling nek mau aku langsung balik ngono ora ajek. Usane plengapan. Paling bayangan iki ning omah sepi gur karo kakang ngono. Nek enek kakunge mending ya. Hasilnya pamane enek kakung ora tau awur lho. Iya, tapi kan dhek tenang ning omah. Nek kakung ning sana dhek pengen rono, nek kakung nggonku melok nggonku. Nek kakung ning omah ya dhek tenang ning omah. Iya ora tau omong-omongan, ora anu. Kok iki nek bapak ning omah. Tapi kan paling bagine dhek iki ya hangat ngono enek sapa-sapa ngono. Pesake. Nek ngomong iki ya belas, Pak anu piye ngene iki ya belas. Kaya bingung tadi. Langger kakung ning jana ya betane jana. Angger ning kono ku ya betane aku. Katel. Keong. Kapan mangan keong iki? Oh wingi pamer kerang-kerang. Kerang wingi bar jalan-jalan. Pamer kang Ujak. Ngomong wingi bar jalan-jalan ning kali ngono. Kali. Cerita wis ajer berarti. Rame. Rame banget. Ngendi Kakang ora ro? Sok duduh ya. Sok jan kek ngono ki arep njegur ki dleng apan wedi kaya nek sampean jak ning kali ngono kae. Basan njegur seneng. Kecen omah. Kancane ae. Kancane akeh ya. Wis. Wis jare gedawan sakno sak mono. Aja-aja dawa-dawa sak mene wae, bertak tak longi lebar. Lebar. Ora sedu long. Kuwi empuk. Empuk epal. Sayangi urung legi. Ora adem.
arep balik iki mau ternyata ibu ya. Mamse aku ngono. Iki aku nek nang omah di panganan nek ora. Wis ganteng. Wis ganteng. Ngelem ngom dhewe. Heeh, ganteng cukur kok. Kang Usah kancani ya lara untu Kang Jak melas ya. Suntik lho. Lah iya suntik, kon suntik ra gelem. Mbak dokter. Iki muntek. Nah, Kakak ra gelem suntik kok. Sikatan. Sikatan terus ton, odole tak dobel-dobel. Paling nyelip anu iwak daging. Ora. Dasare iki ya lara. Nang lara. Ngono iki kerasa nek lara untu, kerasa rasa ora nek sapa-sapa iki. Tingak tinguk ya melas. Mulai kerasa lara pas ning barang kuwi lho, Di. Lah ono ora omong lho. Pas kapan ya lho makan timun iki lho. Pas kapan yo? Ya paling pas nganu sampean gotong seng. Seng. Ora saurunge. Lah ngono meneng ae ra omong. Lah cek tarane gur loro nil sak ide aku mangan lho kok loro untuk kowe. Pas mangan kae ning mburi kae. Suntik. Heeh, wis ajer. Iki nganu Kang Ojak lembur bikin idek ditemani Tony. Wis pokoke wis tak serah nih. Tak tinggal balik, Kang. Ya. Wis anu kok. Oleh kok yeah. Tinggal balik gelem. Gelem lah, ngantane kakang kok. Dalke anu ya. Apa ton? Tambur sari apa jaranan? Saya sing lucu-lucu kala deh. Oh iya, tenan. Petengan. Arek peteng men kula nomahi. Dong apa iki? Ya Allah, blek gendong. Ngapa mamakmu? Uintah lho. Masak Gun? Sosis, mau mbak sosis. Kakung ning kene, Toni nganu tak terne balik kemo Kang Ojak kembak-kembik ngetan wae tak ternis dani. Gelem. Gelem. Nganu tapi dadak enek untung enek wagirun sak anak ini kono terus dadine dhewe gembira. Kiki mau tak tinggal balik tak kon batur Kang Ojak lara untu melas ya aku ngono. Wong lo jilingi lara untu. Korek bature kaya mau mah dangle. Sedih. Ora masak. Awan nggon aku. Ora masak berarti. Berarti esuk mak mrene. Sore iki mau. Oh, awan nggonku sore rene. Rene. Kemo Toni ya wis makmok kok nggonku. Iki tak dokke ning. Nur. Tak kei uwi putih lho. Kayak mau ya adang kok ning kidul kok. Muntul karo. Kemo adang. Wes aku balik nah. Turu to sana. Kesel. Enggak apa ngiris mau? Ngiris. Sore. Ora. Oh. Lah, wonge nek njopo apa nek omah? Mbo jare awi ning kamar ya ora rungu ditutup rapet tok. Wis ben aku arep balik kok. Heeh. Ya. Dadah. Dadah, Abi.